Kacang. Iya, ngaknya. Kacang kok ngaceng? Kacang. Iya, tak tahu apa. Gak aku. Bindeng lho bindeng. Yo sak bindeng-bindenge nek kacang yo ora ngono kuwi kok ya. Kacang. Dawa-dawa. Lho, ngaknya dawa ngomlangu kemindak-mindak. Sampirke to yo. Mitering ratang langut. Ibu-ibu bantu saya. Sudah habis ini. Ragil kuning ngobati. Nendrane Panji Asmara kang membot dadi wong tani. Sang Dyayu Srukasmarana nenggo tekalan sapin. Lho lah nek kono lak dalang puluhan yuta lak iso. Lah nek kene mung sak pawe ya ngoten. Nggih. Aku sing dadi apa? Ora melu kowe. Kowe sing dadi apa? Aku sing dadi ragil kuning. Ragil kuning. Lorong kuning rene. Anu sapa? Entite. Entite. Oh, Mas Ucak entike. Entite. Kula lak Panji Nukerta utawa Panji Asmara bangun. Oh. Mbok gandhen lak ragil kuning. Lah terus Panji Asmara bangun lak memba rupa dadi entit. Oh. Lungguh ana Tegal, Pategalan. Ayo ya. Berarti pe entite kene le. Ayo cepet. Jak unjak. Cek. Aku entut aku rantit aku. Ngentit. Iya, ayo cepet. Kaya wingi kae ning ndi kae? Kowe dadi entit. Iya, Kowe aku kan karo iki ora dadi yo. dadi lho. Ora Tenan o. Gong Bagong. Batumu Gong. Wis, malah dipateni mike. Wus namora sang Panji si entet kang nami sing ndi iki ae. ya gentenan to Kok mati meneh. Iki kok mati. Gak boleh gitu. Ayo cepet. Piye? kurang bungkuk gak Ngene. yo neng leng Ngene. sikile rada gecek-gecek saidik Ngene. Iya. Tisune cepake tisune. Piye? tangane iya Tangane ngene. iya Tisune. anu cangkeme perot ngono lho ngene ngono heeh Tisune. Tisu basah apa tisu magic? Iki nggo apa? Kok jare kon golek tisu kok. Sing ngakon sapa? Pak Dalang. Kon nganggo dalange. Lah Sudi. Senengane kok nyiksa kanca. Ora nek alat kene iki. Aku. Dadak yo ngene barang saiki kok. Kuwi wedang kuwi tak ombe, Mas. Lah ya ora masalah to. barang salema mbok lungi Gila nih. alah Ngene iki to, Mas. Wes puas. Puas. Ayo cepet. Aduk meng. Iki wis mengleng. Ya. Sembah. Apa, Kong? Aduh. Enten napa, Mbah? Sik nek biaya sepuh dalem dawuh. Pripun, Kong? Enten napa? Kowe iki piye to kagareng ngene ngopo? Aku ki ya takon malah mau digeblek tok kok. Iki perkumpulan apa to jano kene iki? Ora ngentit kok angel men. Ndang ora sang ngurusi rumah tanggane wong iki kok. Kok sak ngrungokke anu tintingan. Yang cepet. Iya. Kowe nyelak aku ta? Bungkuk lah. Nggih, ya Allah. Aku pengen bosok. Iya. Oke. Ana omot ya ayu. Lah kuwi nggonku tak goleki. Ana apa ya ayu? Aku takon ya en. Iya, Yu. Cah ayu. Oh iya. Rodok rene. Nah, kene nih. Sing nandur. Nyek nak nun. Perong. Nom.
Metune 4 7 3, Pak. Palah yo. 4 7 3. Metune. Nah niku. Malah Ndekne aku kemistik. Transaksi apa kuwi? iki lakon 4 apa wengi iki nek rombongan apa? Pak Sugeng jan rezekine sampean luar Lah biasa. sing rong nomeran niku mengke 500, Pak. Nah. Malah kemistik niku, Pak. Pak. Tenan. Pun 5 ping ki babi. Nyek nak nun. Sing nandur terang Nek nang, blungker nek nang apa? blungker Bungel. bengkerak Meng ya mengenak. kowe sapa Entit? Nek nange bungel. Bungker Mengenak. bengkerak Enak nemutnya lah. Enek semute ora. enek semute heeh Aku semut aku ngono bineng. ya semut Aku masa bineng. semut ayo Aku bineng. Nying na nu a. Ya ne ya. Me me. Ya ne ya. Ning na nu a. Ya ne ya. Me me ya ne ya. A ne ni ya ni. Ngelem ye. mah Nek ngelem en ngak me. mantit Amalem. cangkeme banter rara merah Ngono ya ora kaget itu. Entit Amanya ayu. sing nandur Ye nak nun. kacang Apa? kacang Nganyang. kacang Iya, nganyang. kacang kok ngaceng kacang Iya, tak tahu apa. gak aku Bindeng lho bindeng. yo sak bindeng-bindenge nek kacang yo ora ngono kuwi kok ya Nganyang. Nganyang. kacang Nganyang. dawa-dawa Lho, nganyang sama ngomlangu kemindak-mindak. sampirke to yo kacang dawa kewer-kewer Nganyang sama men. Nganyang sama men. Nganyang sama men. kuwi sapa Entit Ning nanun a. Ya ne ya. Me ya me. Ya ne ya ning nanun a. Ya ne ya. Me ya me. Ya ne ya angen ni nyoli. hah Me angen ni nyoli. di Apa? lah jarine nyoli Pe ngerti joli. oh tak kira tawa nyoli Otnya. Ora tak dol. Gelem nek. mah Nek ngelem iki nyolana mik ning. piring ki apa Mik ning mik ning. pipi miring apa Yun. ora sedih Entit Wah, weh, nak apa nak jalan nyahu. ayu Iya, kok mineng oleh samune ayu. sing nandur Nek tak nun. blika Beliau. blika cilik ning ajengan bau brau Beli. Sini tengah jangan. Oh. kalau enek kaya penyakitnya kalau pokoknya jambu enek putih-putihan kapan Ora nek kuwi, ora nganggo kuwi. Ora nganggo. lah timbang enek semute Ora nganggo, gak ora nganggo kuwi. Apa mau? blika cilik Beliau sini. ning ajengan Beliau sini tengah jangan. Lho apik lho. Mas Ngatnot. Pripun? Ngono sini tengah jangan to, Mas. gilane Ngono piye, Mas? Beliau lho, beliau. Kuwi kuwi sapa Entit ning nak ne a ya ne ya me an ka me ya ne ya ning nak no a ya ne ya me an ya me ya ne ya a ne ya ora ngelem kowe kalah ning lagu nek nandulan mau tengok ning kabeh to kowe alok nyobong karo aku ngono apa waduh kowe iki ngerti ora aku ngomong apa ora mudeng Wah, aku aku dhewe sing ngomong ya mumet kok. Si Entit apine Terus balik syukur
Ragil kuning aja kaget, aku sing teko Ragil kuning. Tutuk. Tutuk sapa pawongan ala kang memba rupa dadi entit nunggu ing pategalan. Ya kuwi kang mbok upadi mrono sik to wah jan. Krik kenale ya. Ya kuwi kang mbok upadi 10 taun lawasipun Kakang Panji Nukertapati. Ya pun Kakang Panji Asmara bangun. Ragil kuning. Kang Mas Panji